Ra iso rono. Wes kene kono wae. Kiri pol. Ngetok. Duduk Gusti ngerusak dalan weh. Ora iya mulane. Nek iki agak terlindung lah fature kae jero kae. Jero ora. Ono tengah sih, sing tengah. Oh iya. Sing ngono kae. Soale anune metik kan wis paruban. Oh, ngono. Karena pendingine iki kan buka ning dhuwur. Iya, mundur kan? Piye? Awas lo yo. Wow. Mengen di. Sik. Op. Aku lewat sik. Sik. Aku lewat sik. Kamu gak usah gantung-gantung, gak usah aneh-aneh. Masak bagi lo lo, Lewat lagi lo. Cuma beli itu. Oh, beli itu. Jadi ya rep dulu. Lagi. Lewat lagi. Lewat lagi.
Awas lorot. Nyo. Astaga naga gusti borot. Kuwi Pak De Agus nang jero deg-degan. Kau yang menarik, tar awuri. Kau mandi harus seniormu, tak boleh seniormu, ya.